Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih nggih kalian Ausiatul Izzah saking jurusan PGSD FIP UNES. NIM setunggal sekawan setunggal 7038. Kula badhe nglajengaken tembang maca pat nggih menika tembang sinom. Nulodo laku utama tumrape wong tanah Jawi, wong agung ngeksi kondo Panembahan Senopati, Kepati Amersudi, Sudaning hawalan nepsu, Pinasu tapa brata panepi ing siang ratri, amemangun karyena pias ing matur nuwun, ampun supege di like, komen, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.